sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune merongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebab umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora sambok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ono kalau lagune Nyidam Sari ka lho. Rungono, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lah iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Iki penampilan dagelan kari setengah jam iki. Mas Klidik, Mas Kluthuk. Ayo nggih. Niki enggal munggah wonten panggung. Ya. Wis ora apa-apa, kudu siap kabeh. Heeh. Oke sih, yo. Sekuterna kalak indah. Jalan sejati. Jalan Suwuk, Mas. Delah, tak delah. Tak. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyo. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere Tulungagung mriki kok gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan njur tamba kangen kalian Kyai Gondosuli. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Kowe iki asine sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etan sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah, ngono kuwi dibenerke wong adi ki ana salahe ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah ngarep kuwi tangga. Wah, ya iso yan. Ya ora? Ya. Ya serupa tapi tak sama. Ngarep omah karo omah ngarep kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang kuwi kejujuran. Nek terang terus lampu. Loh. Elok. Saya aku takon. Lho, enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Seto nuwun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho ngurung kerja kok wis keras. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak Gondosuli yang dalu menika. Tepuk tangan kok. Jadi kudu keras dulu, programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik terus programnya keri murat marit bos. Ojo ngandani kayak paling tidak yo piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe yo sarjana yo dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Mergo realitane pancen iki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to bos asune aja menteleng ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? ASI, Mas. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro bener ngomong aku. Kae ngombene ASI ning kok kalah cerdas karo asu. Nah,
Iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Iya. Ora masalah aku. Ngapa, Mas? Dadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngaur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Iqra siji aku iki lagi Iqra siji. Lah, Iqra siji. Aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok teng pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini lho. Ini Mas Cahyo kesini tuh paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik ta? Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora profesional kuwi. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi Sik, atiku wis ra penak keta iki. Kuwi nyapa? Karo aku. Loh, Biyen Liki. Loh. Kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sumpil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasa, Irun sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Budak. Lho. Karo iki. Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. Ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora angger jebles lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora guyon. Dirungokne piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kak. Nek iki mangan tuh jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah kuwi. Iya. Lho, Ya nemu ae. Piye. Loh, belo sik apik iki kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh. Jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. oh loh kaya ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA aku dhewe lali iki. Lali. Pola paham ya dadak lali. kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Rena percaya. Nggih. Guyon. Ayo. Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho kowe arepe nandingi bak-bakan apa? Biyen ki Kesi ya, maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. Jejer karo aku. Terus muni piye Mas? aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane piye? Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Oh gila nih sisi yo. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangane nyekel tangan gue. Oh no. Ele. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahyo Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lho ora sadar modele kaya tenor.
Iso tenor iki dikinetes. Yo gedram. Oh, aja nyaru-nyaru wis. Boke sing astomik. Ayo men diseseni piyai sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih jok kluthuk nun sewu, sisan tak ulihke ning tegir campur darah. Bilang yang jujur ya yang ya. Aja ngatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galekne tumong gremet. Aja ngatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Ngono. Mesti nyapet nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Lah, ya rupamu kaya jeding ngono kok iso. Raimu ciduk. Lah murasake Ayo tembagus. wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Oke sih. Dalem Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nih yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, sing jenenge imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Modele kaya gayor ya. Terus, ayo. nih sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Ayo. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awakmu sik ndelok historiku ta awakmu. Kunjing langit kelak-kelakat. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Malek Omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titisih Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng wewani bradat rekian Sinta. Aja takon desa ketiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman ki ora. Apa te ora iki? Ora ngawur. Piye? Tapi jujur saestu to Mbak Kesi mbiyen ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak gonceng Fish Air mbiyen. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya kriting rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng, kriteng nanti ya. Karepe yo gupuh kok. Kriteng iki ya. Bugasi Kriting tur ireng. Kowe omong ning sandinge Kluduk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jenenge jatuh cinta terhadapku. Pancen jujur mawon cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluduk Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Rasa balik. Duduk. Mas Jok Kluduk. Enak. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja ngguyu. Leh mung ngguyu abakmu tekan kene. Aja mleh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu
Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene sapa Pak Lurah kene. Ngapa kok dari Pak Lurah iso? Nglangkai bangkene Cahya Kuntang. Saurono. Yen para nyata. Ya. Ya piye? Kok iya gagah? Iya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Iya. Kene. Iya. Ayo. Kowe ora Iya. Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerane amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok adae iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo jok luduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu e. Eling aku iki Banyolan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Apa mbok kira aku wedi? Lho, yen kepara nyata kowe ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono? Lho, kritik lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Sono. Sono, kirik, sono kirik. Kok pangeran ngono ki ya manut. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Ayo digoleki. Suramrata Jayamrata girbuten aku. Netoke Sayuta mara saket urapian kaya penjurut rebutan kaya menjangan mati. Sing kene bakal glundung kang dadi sira mati. Kene Mas Kluduk, aja to Mas, aja perang bapakmu, Mas Cahyo. tanganmu lho. Tanganmu lho. Lho, lek pengen nyekel tangan ya rene ya. Lah aku dalan ning ndi nang kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyawi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Diculke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Ya, yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih ramu. Kowe iki ya ora terus nyanyah-nyunyah. Mas Kluduk, Ya. Mas Kluduk ngapunten. Malah ayu men ta, Pak? Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun? Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urakke kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kaya ya kanca inggi sik gembira iki. Ngawur ya dudu kok. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku ke Mas Kluduk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. buke sih. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas, yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan ae. Gandri kok pitik ngono. Guyo mali wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mpun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Kula kalih Mapih aku. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya. Ora sambok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedhap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam nduk. Nggih.
Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ayo wong ayu. Ngono kan lho lagune Nyidam Sari ka lho. Rungono, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kuwi ora spesial kok iso. Gandengen tangane Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng oleh ning sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik? Lah, njen mireng nih. Kare 5 menit, ayo. ujane Iki kaya bablan kono injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahya. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak terus ya ora apa-apa. Mas. Romo ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkep ro ndase niku, Pak. Sakno iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora diseneni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ra seneng karo aku. Sebabe? Ya aku mergo dagelan. Nah, terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mantu dalang. Akhirnya setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane biyen. Oh. tak kira kan Calon mertua biyen. kowe engko kangen yo. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungono suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungono. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Bumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu Ngangge beling. lah kok metu nomor we. Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. Kok jare ora padu. Ayo. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa nek nyuwara iso duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ngono lho. Biasa, ngene suara dalang biasa. Iya. Duh wong ayu. Duh Mas Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih diajak. Masya Allah, senadyan to aku wis digarwa. Masyaallah, barakallah, astagfirullah. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustaz. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Pepu jeneng ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluthuk, Iya. coba sampean nembang maneh kok Kaya ora bareng Mas? Loh, Iki nun sewu. Middle iki tok delay. Tak cek sik, njajal watuk. Ayo, watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksudnya. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok Mas Kluthuk. Mas saya aja nesu ya Pak. Mas Kluthuk. Lah arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nah itu tuh. No. Kok sampean iki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune merongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, Iya. beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa
Jawa Tekong welas somring awak mami. Seto. Sik Bekesi. Bekesi, sampean tak kandhani. Pripun? Kudu kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Piyayi Tulungagung. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir cah. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Lutuk Sik jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep mungkur. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning arep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Jiro lu. besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim. Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim, Besok kapan katakan. Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Jiro lu. Jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do Watu kok ndalang nyapa to jane? Pengen ngerti lek sing nyora aku. kok boloke watu ondalan Pak yo kewajiban Golek anaknya tak balang kambil lho iku ora. ngono ayo Mas Kluthuk jejer lan wong Coba sampean ra kangen karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Mirengke ya. Diajeng. Guyumu. kaya iso ndudut Kaya bisa ndudut tekku. Atiku. atiku iso ndudut tekku wis Lah ya atiku pretekku. oh iya ning ati diajeng sak kedeping netramu Deping netramu. kaya bisa Kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas. Coba tindak sak pecak kedeping netra jumangking suku kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu diajeng. ngono Winong nawang sih mara gagi madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, begar ngene. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene iki. Aku ya iso. Kuwi ra iso drijine berpapat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki dolan tukul sitane iki. sapa omong drijine papat sapa Lah pira? drijine iki 7 kok Kok iso? Delon hitungan ya Coba. drijine 7 kok papat Kok iso 7? dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok domongi kok Kok Mas 10 lho. lho lah kayak papat nek 7 lah ya wis untung to kok iso Sira lu 4 6 7 8 9 10 7 kuwi 10. 7 delon ngene ya to jitek loro telu papat 5 6 7 ki lho domongi 7 kok iso Mosok rene kelong telu. Wah, aku 7 ora apa-apa. lah nyapa Drijimu kakean kok. genep 10 11. 10 Deloki. lah Itu kan Jiro lupat ngo 5 lagi. 5 Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5 11 drijimu 11 tak mau iki. 10 Mas 10
ngengkel. Loh, domong yo. Cira lu Patmo, sigana pira iki? 5. Lha iki 10 9 8 7 6. Pira? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah iki lho. Yo bleset tuh. Suaramu piye Dajeng? Iya. Aduh wis mepet. Kok sampean lucu banget ya? Sampean nang ndi delok jam? Kok sampean lucu banget wong loro iki? Iya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Luduk. Mas Kritik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Ayo ngenteni ora karek sithik Dajeng. Upama niku nakoda tanpa perahu sasat sarah ing jalatri. Mas Luduk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as Diajeng Lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Luduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. lho, lah kok enek penyu aku. Kok penyu. Lambene. Lah keprok. Berjemure wong kulop. Ana penyu aja. Iya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, Oke, dipun diterima nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Joget sik. Ayu ayu sikile mlenteng. Amin. Mas Luduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ora jenenge murka. Gak. Sesuk maaf. coba baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Ya wis Klidik. terus ya. Tak tetep tak panteng ning streaming. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik. Ha lho. Kok sik. Kok sik ngene lho. Langgam to.
Rampung Langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Apik. Pakai haluan. Oh, haluan. Wah, goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngarep ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kedah. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Nggondo Suli.